iki jagung. Nek kono jagung. Apa enak sing ndi yo? Nggo kayu iki wek ditulung. Iki rupane. Iki jagungnya iki. Oh, apa ini? Betul. Oh, iku apa? So iki sing nebasno ini. Kayu masak mene ngono nebasno ae. Sak. Ya pentil. Jarang galang. Ciloro 4, 6 12, 13, 14 lekor beh 10 gitu ya. Yen waya isu jagone kluruk krungu suara pating aduh senengi sedulur tani bebarengan podo nandur pari dek kon iki majega gana kakek noron kesapa si sabung gale kong kurang nak Waduh, ini penting barang. oh posisi dolen tengah-tengah pinggirno karan Betul. Mana nak? Ini penting barang ya. yo pengarah guys so kesayanganku iki sapa jenenge sawung galing Oh, tibakno. Lho, Aduh, Dek. Njopo ketoke. Cilik-cilik, Dik. Jero pada gede jagungnya. Oh. Ya apa sih? Lho ya apa sih njogo? Iki kayu iki apa nyene sing garakno? Lho. Aduh. Ini iki penak iki ditunu. nompo aro. info apa ini Yo, boleh kan nom tahun baru loh. apa tahun baru Yo. tuh caris tahun baru itu guys kayak mau Islam lo tahun baru Hijriyah Oh. Tahun baru Islam. ADW ngupete aduan. Lho. Ceramah. ini sebagai seni wilayah tahun baru careo man tasabbaha fi qaumin fahuwa minhum barang siapa yang podo karo kaumnya maka dia termasuk kaumnya tersebut Oh, ngono aja ngono. ndak iya Dengan pinter aku ya? Islam anjing pinter aku terayus tadi gini sih Iya, Pak iya. Ustaz yo Dek Boleh ngono loh. Dimana apa itu kamu PT gaduan dibeli ae kok. tidak oh iki aku kehilangan iki foto kehilangan bojo Caris Bojo duwe bilangan bojo. oh iya sih lali aku Caris Oleh sakmene kae. Ditunu ning ndi ana yo. Oh, cetuk geni nek kono ae to Pak iki. Kayu kurang golek kene yo. Oh kayu sakmene ngono nebas. Cilik-cilik bisa. Kono fokus. Bisa ya kobongan. Oh kayu sak ipet-ipet yang ngono nebas ya. Ini cocok oh ke tahun baru. Oh, Pak D ale Pak, cak rene tahun baru dibakar. Iki koyoke enak-enak iki lho, lemu. oh iki tidak tahun baru iki Caris yo sampean tak kandhani daripada positif akeh negatif oh no nek nom-noman saiki kena sing kate dibakar yo nyolong kate oleh ndi Caris wong nom-noman saiki kapati kerjaan
bolane kok gak nyolong iki kiai. Kan iki halal iki. Oh, ya tidak. Iki larang iki jari. Iki lek dinyang wong iki aja ngomong-ngomong iki dinyang wong 3,5 M iki ambe kandange. Sak omahe sak sertifikate jare. Kapean. Ya iya, Borongan berarti. wah borongan. Lek koyo kobongan. Tolong. Tolong, weh kobongan. Kobongan woi, kobongan. Tolong. Suarane sopo iki? Waduh, tolong kobongan iki. Aduh. Tolong weh kobongan woi. Tolong. Kobongan tolong. Iya. Tolong. Rene yo. Kobongan jare. Lah iki pani yo. Tolong. Duh. Sampeyan ta badhe? Apa kon iki ne? Wah, aku tau ndelok kayu bong koyo apa? Kokos buarak kobongan. Sampean lapu sampean niku. Oh. Ini jagung. Wah, enak jagung. Wah, aku jungkel ndelok kobongan mani. Samane. Oh, gede iki kon. Wong mangono. Mang jagung sik. Aduh, jungkel kabeh iki aku. Enggak ngono jagung. Enak iki rupane. Enak lah. Aduh, panas. Iki ngono ya. Iki wis mateng ya. Iki mateng iku gosong kok. Iki ngono aku iki. Latihan tahun baru. Oh, bakar-bakar. Latihan ta, masih latihan tahun baru ngedepi kudu latihan dhisik nek aku. Aku ngene iki ya. Kuwatir untukku katut. Makane alon-alon ngene. Iki ya. Iki ditunu sing ngambek anune, ngambek sak kulite. Oh ya. Terus iki digawe nginang. Nginang. Kon karo nginang kon. Oh, susur. iya. Susur ya. Tahun baru. Kan latihan barang awak ndelok kayu. Seru kobongan. Keplorot-plorot dek kono ngene. Kalau mau jagung. Enak yo, gimana nih? Ini teman lek bakar ya. Lah wong aku kok kayak nunu ya. Pinter lah tunuanku. Ya lek tunuane kono. Enak ya. Enak. Ngomong ndelok kayu. Kalau duran ya kon. Kalau sampean nek kono yo. Loh, Apa? lha ngene iki tegal sapa, Pakde? Yo. Tegale sing duwe Tegal Alek. Loh. Saya Pakde tegal sapa? Awakmu ngerti dhewe. Nek Tegalku yo ndek kono. Ndek kono. Lah lek iki yo, boleh Tegale sapa? Lah apa terusan? Terus iki jawab apa? Lah jagunge Tegal ndek kene iki ta, Lek. Yo ndek iki. Nyolong sampean. Ya ora ta, Lek. Lek nyolong kan Joko digawa mule ku nyolong. Lah aku yang Joko tak tunu iki ora nyolong, tak tunu. Latihan tahun baru iki. Lah cetok le wong, Pakde. Haram, Pakde. Ya iya ta, Lek. Loh, apa, Lek? Haram. Loh, mosok haram aku gak nyolong kok. Langsung tak tunu. Padha haram. Lah terus ya apa aku, Lek?
Haram. Manek. Wis. Haram, iki tegale wong dangu sapa sampean tunu iki. Tuku lah isa, Pak De. Meskipun wonge gak ero. Malaikat, Raqib, Atid dicatat sampean. Jamaah yang saya hormati dan saya cintai. Perbuatan mencuri adalah dosa besar. Walaupun orang yang dicuri tidak tahu, tetapi malaikat Raqib dan Atid yang mencatatnya. Astagfirullah. Tuh, berarti malaikatnya nggak pulpen lagi. Malaikat orang yang dulinan. Lho, jare ini aku mang nyatet iku mang kon dicatet malaikat. Pokok haram, wis haram. Waduh. Kamane. Aduh. Jadi omongan ini apa kebakaran itu tau? Apa sih arek iki? Lapo sih? Jadi kebakaran. Di mang. Oh. Iki mang lho, mari ngukur delok kayu bongok-bongok delok kene nunu jagung enak iki jagung. Oh, iki lho. Ate cocok loh, panas loh. Ada tahun baru. Jagung. Kok enak iki. Arep aro? Iya, ditiagang. Wow, cok pulune. Enak iku. Kok lagi iki lagi. Panas. Kon ini jagung iki. Kucuk ora bokote ro. Jagung. Mas. Iki sing kebakaran mang iku aja. Oh, tiba jagung iki kebakaran. Latihan tahun baru. Enak ya. Jangan iki. Kene kok sing nunu yo lek kono. Lah, apa sih kon lek? Oh, iki jagung iki. Oh, wah. Cocok Pak De, tahun baru. Cocok sama iki. Ya, Iki apa iki? Wah, iki kandang PT. Cocok iki. Tapi lah apa sih lek kok ngawang ngene. Wah, haram. Karep jarene haram. Haram jarene. Iki teh uang iki mang, jika uang pede. Ngono gak ngomong. Kok haram jarene haram kon. Mbok balik ngene. Enak. Loh, mang jual ngobonde uang nang ngono. Ini dak. Iku. Sama penolong kobong-kobongan aku. Wah, nak ngono kok haram. Yo, Enak ta? sapa nuni Pak De? Aku ta. Oh. Pade ta. Mana De? Ngono jadi haram. Celilitan aku. Ade, PT Kapan? tahun baru deh. kapan iki? Lek mangan balik. Nah, iku baru haram. Iki enak yo. Lek enak yo halal ta. Halal. Yo ngalek ngono jarene Alek. Alek lah ambek Aris iku aduh. Kok Aris? Duro. Ate celilitan sakmene gedene sabone. Udah jemput apa De? Iya. Oke, cukup lagi. Iso. Dadi mang iku nyolong ta jagung iku. Nyolong kali wong ngono diobong nek siji. Ditunu dhewe pinggire. Iya kok. Taruh karo nunggu Aku mulung-mulung ni mana kobongan ndelok kayu plorot-plorot jungkel-jungkel. Loro enak. Enak tapi yo. Iya. Lah yo. Pinter Tapi banget. haram, Lek. Lah yo haram, gak oleh ta ngono iku. Astagfirullahaladzim ya Allah. Astagfirullah. Iki tambah. Ngomong-ngomong haram sintekno. Haram lah yo. Wah, haram. Oh iya. Oleh nyolong. Bola haram ya. Iki. Iki Langsung teh buat. pade iki tanggungane. Kok ora iso ta? Oh, Aku ora nyolong kok aku. Enggak nyolong aku. kan enggak ada orangnya, Pak De. Kan tak tunu ora tak colong. Tak tunu iku. Ditunu ora dicolong loh. Ora tak colong, nek dicolong itu ditarik, mlayu itu dicolong. Iya, ya. Aku tak tunu kok. Lah malaikate yo apa niku? Rasa-rasan kate nulis iki koyo. Asli iya, De. Wis karo-karoan Pak De iki. Pokok haram. Anu ndek wong kok. Payah.
Tahun baru itu Riz. Bakar jagung. Mana Pak De? Ya iki ta. Tuh, cocok Pak De. Apa itu? Akeh PT Pak De. Iya ta. Tahun baru ku bakar jagung. Bakar pitik, nyati pitik. Enak. Tapi tek sopo iki, Pak De? Ya teh uang taro, kok kate teh sopo? Ya teh sing duwe ta. Deposito masuk ha ora. Oh, wis mang tek wong ngetho sing dibakar. Lah kan gak dicolong dibakar nek kene. Nek dijokok kok mulai iku dicolong ro. Aku tak bakar nek kene ya kan gak apa-apa kaya aku mang iku. Waduh, wis. Malaikat rasa-rasa niki kate nyatet, Pak De. Lah, nek mlatekmu gak oleh. Oh, mantap. Gue iki Pak De itu Pak De mang Pak De. Duwe gak oleh. Gak oleh. Iki tarung. Wis lek sing golongane ngene iki jarno pokoke trimo maem penak. Dipangan penak ya. Oh iya. Iki awake dhewe ya. Apa De? Pojok ngene-ngene dhisik. Delok, Oh, lek ono sing pitik kok modele mripatmu kene lho. Kok heran aku. Apa De? Tahun baru kate tahun baru awake dhewe persiapan. Cepat dhisik. Ya iya ta, arek enom kan ngono. Rencana. Aku kan tuwek yo. Bukan Pengalaman, Bro. Kulino. Kate tahun baru dicepakno pitike dibakar. Iki teko mangan beres lho. Ket mau dicatat ae. Mosok malaikat nggo pulpen. Kau ono malaikat nggo pulpen dicatat. Opo? Karo karuan. Kon melo nek. Enggak. Arang. Oh, tako. Ora nyolong, kan ini langsung ditunu. Ditunu. Ya apa, Dis? Bakar. Dibakar. Lah ditunu kan basa Jawa. Kei matenge. Ya iya kan terima beres, wis. Arek enom kan Gak boleh. Haram. Nyangke Pak De. Oh, Bris. Ayo ta. Ayo. Enak iki ya. Nang Ayo. situ Pak De. Mun de gene Pak De. Wong iki plinge lho. Gua foto De. Iya ta iki dicuklek. Iki Pak De lah sing cerak Pak De. Lho kok piro? Situ ae Pak De. Iji ae. Cukup lah dipangan wong papat. Cek ketoro Pak De. Tok ae. Loro ngono lho, Ris. Loro ae. Iya lah. Enak iki dikari nyuklek ceplek, kon mlebu aku tanteni di jopo. Oh ngono De. Iya. Tapi juga bengi apa sore? Iki langsung ae Pak De menisan. Wong gawe meneh ae kok. Tahun baru meneh Lah, ya. meneh Saiki kok. cocok ya? Persiapan iki. Iya wis. Cara. Apa nek? Nah, ngomongnya pancet ae lho. Pancen arek iku. Ngomong iku. Isi. Ojo, isi. Ayo, parani iki. Ngopong iki. Ayo. Tak bener Pak De. Sikile Pak De. Iki lho. Ngene lho. Lah iki. Aduh, kayak gitu. Aduh. Aku sentuh saya kiri. Ayo. Aduh, awas. Awas. Kayak iki. Wah, sama nih. Aduh. Tersangka iki. Sis. Loh, ayo. Waduh, Oh, iki betul teh gorengnya Pak D. Iki mokong iki. Iki pisan mokong. Aduh. Wis. Lah iki penting lagi. Iki teh sapa ro? Loh, nek tembang jago ku yang ran PT iki. Salah iki. apa iki lho arek. Lho, ojo. Aja dhisik. Mangga tahun baru kan sik engko ah. Iya Pak, engko Pak. Isi to iku pitik lek ngono. Tuh. Ora sing jago jane Pak. Wah, enak jago ro. Tuh. Kayak engko Jawa, pitik Jawa iku ya. Iya. Enggak PT Turo iku Pak De. Ah, iki mang pitik gunting lek iki. Lho potong. Oh iya, Pak. Pitik potong iku, Pak. Potong. Wah, enak Jawa ro. Iya nak Jawa Pak De. Iya iki kemangko. Lah, ya, berarti Iku Turo iku. Lha iku duro. Oh, aku kok toko Turo. Oh, Ngomong dulu apa sih? Iya, pernah ono le. Ketika ngomong dulu. Oh, Pak ae. Masih tutup pae udah. oh kamu boleh Pak De. Ah iya, WhatsApp. Pantese nyekel PT ku awan apa sore sih? Jane yo bengi PT nek turu Pak De. Mau melayu banten. PT itu kan Kabun jauh ya. Hah? Takut jauh. Sore kan gak ketok deh. anu Rabun kat CC. Apa? Jago tong jago Turo iku.
Yo ditambahi kowe sing di ternak iku mang Riz. Sing mangan kok. Kan gede ku apik. Tambahi lu cek loro ngono. Iya, Soko iku. Saku ambek sing mangan. Kita sing duwe ro. Wis terah Pakde. Jan wis tak siap sing enak iki Pakde. Ambek Cak Aris barang. Kari nyepak iki. Wis tek buko iki. Sing putih iki mang. Lah putih kowe wis aku tak ikhlasno iki. Wis pokok Iya ya ro ngomong ikhlas Iya. gak usah tak ikhlasno iki. Sampeyan. Coba tak ikhlasno. saya ikhlaskan Pakde. Ah ngono lho. Dengan gembar hati, Lah. padang dalane. Ngono bener. Lagu bore. Iya. Sakjane ngono. Tak ikhlasno. Yo biasa wong turu Pakde. Ngono ya. Loh. Jadi lek ngene engko sampean masih tahun baruan dengan keadaan yang halal Pakde. PT itu kayak rabun sore. Enaknya PT itu sore apa? Awan nih. Beko center. Iya, melayu banter. Iya. Padha ae nyolong iku. Loh, PT Pote iku mang lho, Lek. Kan gak situ lek Pote. Lah bengi mlayu banter jare. Peting gitu melayune gak banter ngono. bengi ora iso karo. Loh, PT ora iso ta. Wah, wis banter lho. Oh iya. Lek PT go siter. Iki yo ngono wis Iki tuwek. rencananya tahun baru dibakar apa disate, Riz? Bakar ya Pak De, sate. Tuwa langsung. Tapi si sing ndi? Welekmu itu lho, Rek. Weleke ngomongane delok mambune lho, Riz. Lah entek kok kebon aku. Kemana nih? Dikenekno. Yo opo? Kulino, sama-sama kulino. Yo opo? Kulino men iki. Oh dianai malah njokote wong. Wis tak kei sing penak ya. Cari lho, meduro. Wangi nyekel. Wis Siap. Wis halal wong ikhlas ae itu. iki barang wis tuwek padha dene. putih aku ah. Iya. Pote mangko lho wis. Bakar apa dianu kapan nyekele? Yang kok Saiki Pakde. Muring-muring yang ngene ta ya. Iya, ta. Muring-muring yang ngono. Kono aja guyu Riz, kono iku diseneni guyu wae. guyon ae iki. Guyon ae ngono. Waduh. Sablek nanya-nanya. Terus ae. Kena iki. Oh, ngono. Lah terus ya apa iku? Dibakar apa disate? Dibakar bisa, disate juga bisa. Yang penting dipotong dulu. Awas kon iki dikepuk iki lho. Ya aku yang ngene ta. Mang wis digawe PT Pote ki mang wis gak usah njokote wong kandang mang. Udah kowe. Siap. Ikhlas ya. Oh ikhlas. Ya apa Cari ta'ala. ikhlas ya. Ikhlas. Ikhlas. Ustaz iku ngono Riz ngomongnya, "Ay, ikhlas." Ya apa bener ae. Bener. Kasih Ikhlas. kasih. Berarti tahu mang dikit. haram. Hah? Kasih tahu dikit itu. Berarti haram mau. Haram mau. Berarti njokote haram wong. mau, Haram mau. Haram. Dikarenakan Haram. wae. Haram iku mau kono. Nek sing gak kena itu ojo di tirohi. Ayo. Jangan didengar. Itu Anjen trek-trek ngene iki ngono. sangat tidak benar. Wis kan njokote wong. Itu kan hanya sebuah cerita. Nek aku nom-nomane biyen wis ya, lek wong nom ngono kate tahun baru kan ngono. Berarti tak oleh ngono iki saiki yo. Oleh ta haram. Karena Jangan yang mengikuti yang enggak Elek lo. benar. Enggak mau kok. Pakai ini to ae. Ngono Riz. Mang kok sebutnya. Ngono Riz. Wae, coba ayo. petat. Coba aku petat yo. Joko ae iki sing pinter iki. Oh iya kan iki biyen maling Pak. Wis Tambah mangane sama Joyo gelem ae iki. Ya nom-nomane tahun baru lek ada duwe, Joko tek tanggane. 6. Iki 6 temen 6, Pak. Lek gak ngono jagung sing dibakar ya. Enam, enam. Lah iya, Enam, jagunge wong aja dijoko, aja dibakar. Lho sampeyan. Lho, iya ta. Ayo coba berat kono ayo. Wong sing amen kok pengen ge bare bakar ayo. Ayo weh. Ayo Mare. Ayo. Saya kena situ. Weh, iki apa jare? Iki ya lo sandal. Ayo. Nah, iki halal. Bantu lek PT aja. Iya, sih. PT kudu kalah. Sing pinter is. Iki Sing gua pinter ceklen iki. Sing pinter cekel. Kon ngenteni dik kene, sijine ngenteni dik kene. Oke. Ayo. Beda sikit yo. Ya, ayo kon sing duwe ro. Manut ana sing duwe. Ayo menang ngendok. Lho. Wah, pinter. Pinter iki dadi maning. Lulusan SH. Gorono. Sarjana. Digorono. Oh, iki sip iki. Kita pak lagi. Menang.
Kene ro. Kon sing duwe piti, ngale kon. Ini. Mas pakan ono kok. Yo kanggene Pak De. Lho, lah iki gawe apa tulisan iki, Mas? Iki sapi Pak De. Oh. Mangan-mangan iki jagung Pak De. Iki PT ya. Heeh. Rusakan nilai PT ku. Yo iki gede. Iki dongone ya apa lek kan boleh. Hah? Sing cek halal kae. Masih ngene kan ono dongone. Iya ini kalau ini sih kalau doanya opo jari saya Pak De. Oh, dari saya. Oh, cari saya. Ya opo jari saya Pak De. Gede yo. Besar ini saya rawat dari kecil sampai besar ini seperti anak saya sendiri. Iya jadi. Kasihan juga ini. Kasihan juga. Wah, iki lho. Saya kan wis ono PT wis ono kari siap. Sampeyan nyiapno bumbune Pak De. Ya aku mau kecap wis. Aku wis PT. Ono apa oleh? Dungo. Yo Mas aku yo iso lek meneh. Oh, emang iki. Tuh, makanan mateng yo kae enak lek gak bumbune yo. Loh. Penende. Gede. Otul. Apa sih? Lah ya apa sih nyek iki? Lho. Bocor.